Nanti yo. Tenek ngomah. Nek turu ya wong ya. Ngareng ya ini turu. Buka rawan. Nah, ndi wong e. Ini tulung malah. Kang. Anu lho. Kok turu? Kang. Weh, kowe ta, Bro? Weh, wah, tak kira turu. Wah, gawe kopi ya kursi tok. Gawe kopi kursi tok. Ya. Ora ngerti nek kowe rene. Ya, Lha memang wis suwe. kat mau aku bunga-bunga tak kira turu Kang kowe. Omah, lha ngopo? Enak apa rene, Mas? Aku iki kan njaluk tulung aku. Yo ngopo? Aku kan yo negor pring. Takon arep gawe kandang wedhus. Ya iku ki selakno baumu Kang. Sore iki wae Kang. Saiki? Heeh. Ya, saiki ora selon. Ngadi kuwi terus lo wong sibuk kae lho. Mbakku yo Mbakku mungkin ora rampung-rampung to Kang ra ngono. sulang lho ka sing mati. Durkono. Wis ku tak upahi lho wis sesuk ulur-ulure sesuk iki ngene to. Ora selo yo. Selakne ngono sore tok ora iso. Ora iso. Ya selak suwen lho wis jauh tau Mas. Jebol wine. Lak wedhusku teko sesuk tak kencangan duwe. Lah, cancang berikan sik wae. Nebak. Wong Dicancang nek nebak piye to kowe? yo kok ngene lho Kang. Gagas aku. Ki kuwi blas raselo tenan lho. Ora selo yo. Adeknya tak ewangi apa negor pring etan omah carang tok tak lakoni Kang aja rek wae. Jenis kasep lho, lah mang ora teko ora mang-mang. Kok biasane kowe mbako wis rampung kok. Sulam yo. Ya sulam sesuk neh lho. Pelo wis anu apa? Njebol wini ya. Masa ditandurke sesuk. Ora yo alum. Alum ya di grujuki banyu ngalasmu kono Kang iki. Males samu lho jali tulung diatur kita itu. Kandhane ora selo te, aku ora seneng lho nek dipeksa-peksa ngono ki. Lha kok kelakon tak kepruk gas tenan te wengko. Wis ora selo ngono arep nyandak gas meneh dadi tulung Ora selo to. ras yo wis sakang gas. Kau ding rasuk di gori prank. Yo. Mulao. Mulia. Oh, ora selo. Rasa guna-guna kalau ae guna-guna. Makon lo dadakan. Kene wis kasep jebol wine lho. Arep gemreneng ya gemreneng kono, nesuwa kono. Ora tak gagas. Ngopo ra wingi-wingi kok piye ngono. Hai, best friend. Kamu gak tengok-tengok dhewe. Alah, wing gayae ora pantes kowe iki. Lah kepiye teh ra pantes ki? Lah malah kur kaya jentrung lho, rupane kowe. Mosok ki ra pangling Kang karo aku masak pangki lho. Pangki apa? Sing benere pangki kowe iki, panganan kire. Ngopo kowe rene? Nang kupluk rene kowe genti sak kowe. Anu Kang, aku ki delok tulung selak baumu ya. Ya. Selora kowe. Ora ya. Nggih, lah teh ora kepiye? Iki ki gur yo. Iki biasane iki Ora gayamu ngendi? selon aku iki. Aku lur mbakku lho. Yo, Aku sulam. gur ndadani sanyo sedelo kek wis. Lah kupluk mangan rene tak tolak te. Yo lah, Kang kupluk mangkon ngopo? Arep anu kae, benane kandang. Lah benane kandange suwe. Lah nek ngono aku sanyoe gur sedelo kek wis. Ora selo tenan iki, Jas. Sakjane ora selo aku. Pokoke kudu selo. Dene tak ewangi negor peng rine dawa sak. Lho sak jari-jari semene lho, Kang. Mosok kowe yo ora ngutek tak ewangi kaya ngono. Yo, sanyo ngewangi dandan sanyo kae lho sedelo. Dene aku arep nyulami mbakku te.
Endi bakomu kuwi? Lah kelo, Kak. Wong terangan iki. Gelekno matamu. Iki kan wine mbako, kandhen aku jebol wine ndak. Lah ngulur mbakone kuning-kuning ngene kaya iji urip to, Kang. Kuning mbahmu kuwi, sing kuning ki kacamatamu kuwi lho. Bukan. Wah iya iki, Kang. Kacamatamu iki saka ngendi kuwi? Iso mulah malih rupa kaya ngene. Iki Jamaika. Jamaika mbahmu kuwi kaya ruwa ngono kuwi. Ora sange tong kacamata. Wis selakno dandan sanyu nyanggon aku. Ora, kupingmu iki ngrungokne ora. Aku iki ora selo, arep ngulurke iki lho wine mbahku. Ora ulur mbako kowe praya iso sesuk-sesuk neh apa engko bengi ngono to, Kang, tek goblok men. Alah, kowe iki malah goblok-goblok nih. Lah gelem apa ora sing ngewangi kupluk mau aku. Dhisik kupluk ya nang sing rene. Lalu itu lo kacane ra gelem bareng jaluk tulung genti sak des sak nyet. Malah getak-getak kowe kuwi kandhane ora selo te. Ditenono kowe nek jaluk tulung aku genti ora sudi. Lah ya, gendang tekan ngomah kono, lek genang-geneng kowe. Alah apa kowe? Malah mawak ke. Ya. Ora kena. Lah, timbang ngurusi degleng-degleng kae emang bermarai emosi langsung mangkat. Ngulur iki ya. Suren tenan iki kok. Rampung ora iki gara-gara cah loro mau ndene raslo lah nyayal wae. Lah. Sore lagi mangkat iki entuk piro iki. Jancuke kaya arep ulur bako tenan nek ngapusi titanono kuwi. Ye iki wah jan kasing mati yo nan iki. Iki gara-gara cah loro mau. Angkat ngantek ya ini. Angkat iki. Yes. Udah rampung. Walah. Untung iki empuk dulek kene iki. Walah. Malah kelingan aku. Dulek-dulek ngene iki. Jan. Mas malah ngelingi piye iki ndak iki. Aduh. Ya, sementara tak nduleke lemah sik iki wae. Apa ngerti suwe-suwe ora ya iso ndulek sing kae. Garang kae lho. Ya, sing lumer kae lho. Iki lho, ya ngalek jerone kok ngene. Nek iki ora lumer, wong lemah. Pikir aku ndak ngrambyang tekan ngendi-ngendi. Ya ancuk. Lah kait selengi kae. Kayak ulur bako ditenono kowe. Ya wis entuk sambu iki. Leren sik wae anu. Kayu rampung ngono. Wah, beneran wonge muweh. Tenono kowe. Wah, ditenono kowe. Lalu itu tulung ora gelem tak butit bakomu wah ulurke ngene aku ajar. Ya, pemerene uang iya. Tengah yo golek ora akeh. Iki tak butane gek go mulih. Selak. Ini ora kok jeru-jeru piye iki kowe. Nglebok-nglebok niki. Ya ini teh ijik panas men ya. Tinggal ngelengek sik wae. Ngelengek sik wae. Prayura.
Wah wis saiki. Selak konangan wong. Boleh. Lah, mbah aku mbok dimpeni wong wedok sing ngeroke sak dhuwur dengkul ngono. Aku wis suwe ora ngrasakne barang sing empuk iki. Weh jinggol, Apa kuwi? pijem ta aku. Lah kowe to, Kang? Gancuk. Kowe Mas kok ngendi? Anu, Kang, aku mang saka ngalas. Alah, rasa ngapusi. Kowe apa duwe alas kene? Ya ora duwe, Kang, aku ki golek keong. Golek keong patakmu kuwi. Aku iki wong gerang, rasa mbut apusi. Tenan, Kang, golek keong. Dan di keonge. Tenan, Kang. Keonge tak enton nggon kono. Lah kuwi nyeketem apa kuwi? Lah prawine mbakku iki. Anu, Kang, iki ki anu Onanu. Rene sik. wah masalah iki. Dantuk. Ora, lah kuwi wine mbakku ki olehmu ngendi kuwi? Iki ki saka nggone Pak De Kukulan kono, Tik. Lah ora mungkin kuwi ki nggon aku ya. Lah apa sing duwe mbakku ki nggonamu, Bro? Heeh, lha ora kene. Apa? Padha lho ki. Ngandel ngono Lah ki. mbakku ki prayo bentuke ngono kuwi. Iki nggon aku, coba. Jujur ora. Nek iki wis genah winehku. Iki kandhane saka nggone Pak De ku kandhane ngengkel lho iki. Iki ndengi Pak De kuwi kono apa nek kurang bakone nek arep ulurke. Ora, kuwi ngaku ora wine saka ngendi? Saka nggone Pak De, Kang. Ora mumpung aku sabar iki gendang, kowe ngaku ora wine saka ngendi? Saka nggone Pak. Endang. Ngaku ora wine saka ngendi? Kuwi winehku lho aku apal. Ya sepurane Kang, sepurane iki mang saka nggonamu. Lah lampu yo ngaku ngono. Lah kowe anu dijak lu itu long dandani sanyo ora selo. Ora rungokno gobokmu. Aku yo ora selo, ijek ulur mbakku iki lho. Yo nek bungok-bungok ki aja cedak-cedak, Kang. Nyemprot lho. Bocah jejar-jar itu malah ngelunjak. Kapane penak iki? Wis gek turu aku ya. Lha ngopo Kang aku? Wis kok pokoke gek turu aku no. Aku ngopo kon? Turu timbang tak keprut ndahmu. Oh no. Ndang saiki mang apa kowe? Cangkemmu mangapmu. Waduh, aku aja mbok cepok lho, Kang. Ya ancuk sareng nyepek cangkem kaya ngono sapa kowe? Berarti kon mangapke kon ngopo? Mangapa rasaku kan crigis? Tak tekak kowe engko. Ya wis. Mangapa kowe? Ampun, Kang, ampun. Ampun. Umpan ampun apa? Mangapa ora? Yong Kang, yong. Alah, Aku mati tenan iki. Apa kowe? Ya tak baleke banget. Apa Aku tobat tenan iki. Yo, dancuk.